Yo no mulet yo. Nyala, let's go. Seru, siap, yo. Tukang dong. Saya bos. Lah, yo. Wih, numpang FDP. Loh, enak. Sopir super jenenge opo? Ya, sopir sepur. Heeh. Ya sopir sepur. Loh. Sopir sepur iki. Lah iki aku ya sopir, Ju. Bayar, Ju. Bayar, Ju. Eh, bayar ora ndak? Kulo capit-capitan lho iso nggih. Iki lho, salah-salahan. Mbak tumbas. Mbak tumbas ya. Kuat bro yo. Setruk. Nek ngene ndek. Yo sapi. Coba bro. Yo to. Yo. Sing capi nang yo. Ayo ngene. Tapi coba bisa dipegang. Koine lho. Tet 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 tet. Ini koine beda to. Lho, gak 500-an e. Warnane biru memar. Oh, mboten. Pidu pidu. Iya ya. Sik sik sik. Jerone nang kono. Indonesia. Wis guys. Wis. Oh iya. Aku lupa. Wis. Eh, gede. Aduh. Alhamdulillah. Akhirnya. Nyampe di hotel. Reguyur gundik kan, Jan. Cetot tadi. Dan selesai juga perjalanan. Dengin tekan dia, Dek. Ade, Dek. Dengin tekan dia, Dek. Jombang. Perjalanan dari Jombang, Madiun, Jombang, Jakarta dan ini mau perjalanan ke Jepara. Amazing deh. Es, pokoknya kayak gini perjalanannya jan full tidur soalnya Dek Wingi habis perform langsung UTW ke barat ke Jakarta. Rido tinggal turu pokoknya. Susah deh. Gue gugah aku mbah ngopi. Ayo, nek we meksa tak ngono itu. Oke, yaudah guys, terima kasih yang sudah stay tune di channel Mbah Kris. Nah, jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Oke, terima kasih. Oke, akhirnya kita oke juga. Loh, kok langsung ngisor? Duh, dilewati tuh adik tuh. Tunggu ya. Jatuh sih tuh. Ya bukan. Ya, toh. Ya, apa sih? Hop, hop, hop. Biji tuh. Jatuh sih. Oh iya, ini aneh orang puluh ya, sorry tuh. Lah. Tadi sorry bos.
Lah kira iki 10 kan ya, sorry to. Nah, iya baik. Pas niku ya 10 cuy. Niku 10 ya. Baik. 20. Lah sisa ni kan iki. Oh, gue enggak no. Bisa ini beri kan no. Enak. Apa itu? Pak Ye, dik. Singgung jajal lho, boneka. Hah? Akhirnya hotel balik lagi. Tebak mobil. Ya. Sopo. Meruput. Meruput sekali. Eh, kok. Numpak apit. Ini lah. Tentu. Eh, lo nih balkon. Kok di kampung sih? Lagi Assalamualaikum ya. Gawe kopi. Aduh. Menyelehkan tas, set. Tutorial gawe wedang. Tapi ungel gitu ini gue. Ya. Woi. Digit. Dan dicetekan. Oke. Tinggal menunggu renek lampune ya. Oh iya iki lho, Pak, kurang mantep, guys. Gini, Dik. Yes, Dik. Ya. Susu di situ. Serabai. Anak lagi pelakunya gawe anu kayak tisu karo rumah potrol. Ngapun teh. Rumah potrol. Rumah potrol. Terus ini gelum. Orang gue biasa nih buat bujungi ngejak pacaran. Terus gelum rak gelum ya, Kok parah iki? Ora ana cengkir. Iki piye ngono lho? Yo ora go kata-kata. Lho, lha piye? Wis grup ora bae. Ben nek moro nang wong tuane piye? Sepeda selatramu nembung iki. Lha lah wong tuane ora enek aman. Berarti ora nembung wene dise. Iki lho. Karo ge sing lae wis. Jadi takoki Pak Bokmu iki. Wong bali papan berarti aman. Hah? Oh, ala lagi yo, wis kare iki nyabar. Ora. Woi tajari ini. Yo. Bohong cu. Woi nata perido cu sih ya. Pisuman cu. Bayaran ibu. No perido numpakin kan. UGL. Ugal-ugalan. Mau ugal-ugal. UGL. Pisumnya apa nih? Sopir sepur apa? Oh iya sopir sepur jenis apa? Sopir sepur sih nyupir kapal. Apa wis? Bisa mana? Wis mana? Suntoyo. Wis Suntoyo bakal anu. Bakal jamu nang kono. Sopir sepur. Sopir dokar. Dilman. Duh. Sopir dokar apa? Dilman. Dilman ya jeneng dokari to. Kusir. Kusir ya makaman ya. Sopir. Kusir gue nih ada karena bayarin yang kusir. Gak teko. Bayarin yang kusir. Resepsionis. Resepsionis. Pelaket teko ya.
check in. Naik sopir pesawat, jenenge apa, Dik? Maskapai. Pilot. Jadi maskapai. Sopir kapal. Maskapai. Leleh, leleh, wis blotong, leleh, wis blotong. Suwen mikirmu, Dik. Sei, kok wedi bengi ngongel kok tetep alasan seisu. Kok jedheanmu mambengi jane? Wis kan mambengi jamane Angling Darmo sik. Joyo-joyone kae. Angliak lho. Sing numpak godhong lan. Nah, nek saiki sik rung cethuk jawabane, Mas. Ya wis cethuk cuma lali ne. Oh, kalah lali, mboten kaya mutan. Jadi yo liak iso numpak karo layar. Ayo wis mobil Laksmana. Ayo pintu kurang berapa? Yuk. Yuk kita kemon. Jiro lu tengah dhewe ayu. Sok minggu dadekne mantu, mantu lanang itu dilang tempe bosok yo. Kakek ngemot. Gak apa-apa engko tubi continue. Enggak tidur. Jadi enggak iki wis jane. Dene asli de. Enggak iki. Digeret. Tujuh. Iya tuh. Kira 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 kira. Tempel no. Ini kok. Engkresmu. Oh iya, kita nggak tinggal. Isu. Maho. Ini. Kurang dun ke kenter. Ligi. Oh. Tak kira ke barang-barang hotel tak usungi ngawur ora oleh to. Ukuranku kae opo? Enek terus ada wis. Udengmu ngene lho. Udeng iki udeng. Kayaknya, wes mulus anu lho kan? Anu Z? Orang-orang enak ukurannya duh dan terus? Universal. Universal. Oke, okay, ya uniformal enak kenapa? Tawa ya mesti pas toh ini harus kok gak? Koloran hahaha mulai, lah nice coba Monggo niki ikang sae to sae to nggih niki sampun sampun niki sampun sampun 20.000 tapi gua mau permangka iya nomor I love you happy Isramada Isramada Isramanda. Eh, wis to. Lah iya wis ngono ae lho, ngono ae. Kowe ngene, gak apa-apa ndek kowe iki. Aku mbok gawe miring iki sampe karone. Jo, aku tombak kok Kalimantan kono malah. Kono iki senjatae mlaku dhewe. Mlaku dhewe. Ana sikile. Ibr to. Wis wae, go nang ju. Oke, sore iki. Lah ora tak nyoblok kulo. Oh, ini jadi melakukan motor. Oh, itu kan turun tenang. Lah kayak cucuk mana? Yuk, kita kemon.
Dalam, Ji. Ji, Mas. Mau numpang foto bareng enggak apa-apa? Siap, siap, ya. Boleh, boleh. Iya, Mas. Ya, ya, ya. Yuk, gas. Ini di mana? Venue. Venue itu apa? Venue itu kono loh. Susah aku mana tau nggak ngerti. Ih, gue geneman. Wes kene kene, atok kene. Aku lo batu dia yang jadu. Dolanan HP. Yang jadu tuh ra turu wong. Ana kowe gak blokir nek ya kok dolanan HP. Yang warna buka blokir ya. Berarti ku mak umi gremeng sapa? Biasane serat dolanan HP ora. Wes, iman bentone nek iki ngomong to. Ngomong. Ada dhewe. Nek solar kan ngomong. Are dadi laksamana. Laksamana. Islam, Islam. Amit. Ya. Insya Allah, Mas. Ya, ya. Oh, siap nggih, matur suwun. Hei, Islam, Islam. Cuk, kami tuh prambon. Cuk. Ano Pak Cuk, kowe kudune ngomong arek ngene ta pas iki Mas. Lucu, Cuk. Lucu. Lucu. Ya, Pak, niki Pak mboten kula. Kami tuh dagangan. Nggih. Monggo pinara. Cekecak nel Mas, sampeyan mau nggih. Kang ngono. Di pacaki. Mare opo? Ngarep aku ju. Kami sing lincip iki kene lho. Kuwi cucok. Ah, bener ulap. Yo ora ning iso. Itu nindung kepala indung kuwi lho, cuk. Munde mande, munde jebul opo? Kami bareng-bareng toh. Kami putra putri Indonesia, Jepara dan Kalimantan dan Madiun untuk memeriahkan Sumpah Pemuda. Ya. Mas Budi. Ayah Bima wah anu. Budi. Dalam sayang. Kapten.
Morgan. Sekapten Morgan. Tapi aku kira aku ngomong kopi. Makan itu. Jauh. Sudah selesai pentas. Saya pamit, terima kasih banyak. Amin, terima kasih. Wes, ayo.
Alas foto ini darah ini dan supirane aku. Yo ayo, aku tak nyupir ya. Yo. Habis. Kopi enak. Kirimu Arif, kirimu Arif. Ya, Bang. Foto-foto. Cukup. Masih, Mas. Makasih. Eh, kan di properti Jurawur. Eh, di properti. Ya, kamu ya. Iya. Terus siap. Oke, kiri. Enggak gue bimbing. Udah. Iya. Siap, yo. Bukan dong. Saya pas. Lah. Yo. Yo. Saya ya sabar. Saya golek ceperan lagi. Golek lagi sih, tenang ya. Golek ya. Kalau mau bidan lo, bidan nih. Tapi ngono ya setirane mobil iki apa enak ya. Aduh, ben setir apa enak ngene nyapa iso ya. Sopo ta iki? Apa enak sih? Sopo ya? Iso sak terus e, Bos.
Ngamur mir. Kok ada bem tak lo. Diadangi. Wes jeruk iso, iso. Oh, jeruk iso, wis rasa itu mlebu. Arep ya? Ya. Ini malah sopere Mas, teko meneh. Ana nek sirup gitu sisa. Lu cuek iki. Dia metu kene gitu. Keluar. Iya ya. Kene nek dalan lawan gak iki. Iki dicu mlebu ora langsung. Iya iya. Terus wis kena rakonan. Ya, iso apa nek iki? Gak sing wis ngene dhewe. 12 nyuruh ngono iki lho. Iya iya iya. Masuk. Ngono. Masuk kae. Nah, wis iki rene ae. Nek dimle bener lewat kono wi jalan dalan. Lewat pawon. Cakep. Lewat pawon kan. Cakep kae. Boleh dalan. Mas. Penak ya supirane ya. Sae ge. Sae. Bayar piro iki? Mas aku sak sae Mas. Oh, sak sae me ya. Aduh Mas, tak wong wis menika aku om. Enak dolanan itu. Ala yo ndang rono. Lu kok ana lho? Ayo. Ngawur. Kan jam ini juga jam 11 kan ono jam 3. Kan dicari jam 1. Ini kan juga jelo pas kok. Ya, terima kasih. Oh, numpang EVP. Loh, enak. Apa ibu sampun? Sudah. Resa. Bima. Sama-sama. Wes. Oh iya, tipi. Oh iya, terima kasih. Boleh ngomong-ngomong. Iya, Ti. Sopi melu sopo? Balik hotel. Oh, balik hotel. Sopi yang balik hotel apa melu hotel? Gak makan balik hotel deh, gini dia mau ngomong. Balik hotel. Oh, balik hotel. Balik hotel Hill. Siap, jati. Ini memang bahagia. Iya. Ini ganti sip. Ganti sip ini. Oh, balik. Oh, anu, rene gambarnya. Iya. Iya. On the way pulang. Beh. Seger men iki ajake. Ceritane rekreasi nggih. Study tour.
Apik lho, jenak antuk ini. Apa? Ini lo yang terbang tadi, yang udah mati. Oke. Enak deh. Dingin nggak airnya?